Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng dalu, Nger. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbah Hanom. Amin, amin. Sugeng dalu, lujeng dalu. Panjenengan sehat, Mbah? Amin. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin, amin. Semoga awet leh momong anak putune. Amin, amin. Mugi-mugi niken saged nderek jenengan terus. Amin. Amin. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Aduh, aku malah ternyuh, Nduk. Bareng ngatur kaya ngono. Mbah, Nggih. aja sakit. Insyaallah. Nanti niken nangis gimana? Ya, anu Simbah orang-orang loro kok. Yang Simbah sakit, sehat. yang sakit biar Mbah Gareng aja. Kan Mbah Gareng kan ndak soro itu. Nek Mbah kan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Iya. Mbah Gareng kan ndak. Ndak Mbak turu Gareng anu kan, nek muni ya orang aran iso nek sasi apa lagi muni garenge pung. Gareng pung. Wah, aku ketoke bae karo putune. Wah, klop. Ah kalau, lu jangan bicara yang macem-macem dong. Kowe tak kandhani ya Mas Gareng. Non. Putuku si Niken. Niken kuwi oleh derek Simbah ora mau saiki tok wiwit jaman isih SD. Indil-indil. Kalau tak kono to ora ngandel. Kowe iki anu Mbah bae, Hanom. bae. Ya, Dereke bae wiwit umur piro kelas piro? wet cilik sak cindil kae. Ket kelas Ora 2 SD. Ora kuwi turunane curut apa jeneng kok cindil iki lho. Ya sik inil-inil kae kok. Sik Kelas kelas loro 2. SD. Kelas 2 SD saiki 2 SMA. Wis tau derek Mbah Hanom. Sudah. Ya kowe iki ora ketang sithik Mbah Hanom ki ya nyawapi marang karirmu. Mula ya ora ono salahe yen kowe tetep derekke Mbah Hanom. Ya, ya Kembali sodi. Kemana urut Mas. aja dik. Ya Mas Aja kok. dik. Deknene. Ya Mas Bayu. Wah. Mas Bayu kayak mau sempet tak prank lho Pak De. Napa? Jam 10 lah kok ngirim Sherlock loh. Lah terus jam Ya kan? 10 ki lagi ngirim Sherlock. Lagi ngirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawabanmu piye? Lah jawabku kan lek ngirim Sherlock kan yo mbok ket mau awan ya kok. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene Pak De ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan Tekan kene. kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku yo ngomong lek aku rong budal ngono. Oh iya bener kesalahan dia kamu manfaatkan banget. Lho kowe lah sing ngekeki jam piro? Jam 10. Lho aku kuwi wayangan wis bubar lagi dikeki Sherlock. Lah ber jare lara kok ya ora tak Lara, kabari. piye? Lah jare sing lara ben Mbah Gareng wae. Niken lho. Oh lara. Wong senengane yo. Ning alhamdulillah Mas Gareng pun sowan, Mbak Niken wis sowan. Nggih. Iki pancen wis diantu-antu. Ah, Angger nduk Niken sing bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene kan lho. Iso tingkat-tingkat, iso rolas. oh iki streaming kabeh ta? Iya. Anu le nduk Pakde ora iso mampir ngomah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Ngadirojo. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja mboten kula ampiri. Mergo diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Ha iya, wis dititri tangga-tangga barang ya. Maksamu tagih utang kowe. Jane wis meh nglumpuk kabeh kari mangkat itu ya kan. Ngenteni angkutane dadi. Ketoke Nggih. Mbahmu Anom ki Mbah Anom. sajae wis ora seneng tak eloni rasane. Piye. Iya kayake wis risih kok ya. Lah kuwi ngono ki piye? Kusik. Ya ora apa-apa ta ben tak eloni ae. Berarti Mbah Nom ki seneng lek dieloni wong ayu-ayu ora koyo sampean. Melu Mbah Anom nganti tuwekmu kaya Darsini ora apa-apa. Wes melu terus. Kok apa-apa nesuwi ngapa ta Lah jane? ya wong budar ora melo Wes disebut-sebut. ben aku mbok set tok. Wong aku sing seneng derek Pak Anom kok iso. Loh, kan
Karek Mbah Hanom nyaman apa mboten jenengan balik dieloke kalih anu Mbah Gareng niki. Jane ya ewo pikiran. Lah, Nggih, bener nek ewuh. Wong liyane putih karo ireng kok kono coklat kuning dhewe kaya telek. Ah, kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Kaya lele kuning. Jangan menghina nuwun sewu, jangan menghina telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok wetengmu. Lho, emang aku sedina iki mau rong nelek kok. Ndak kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nek ngene gare malah kaya lele. Kowe Kowe dina rong nelek lho. Rong. Sake kae ya. Nyapa? Kae lho sing nemu dhewe. Nyapa? Nanti nganggo pampers. Nelek. Ora sak rebuk telek ayo. Jenengane ngomong telek. Ayo. Ayo. Nanjake. Gedung iki kan kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani Pak Srianto? Lho kowe iki sembayar kowe kok. Lho aku teko Mas Bayu kok. Wah magelar to kae. Ora sae lho. Ngono aku wis jen aku. Wah ora ben Pak Dani dhewe. Wah jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Lho Niken. Apa? Mas kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan iki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok ora Aku ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Lah. Aku jawab Panon to. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan pundi kula tak pindahkan mawon. Halo, nang TV enak lho, ning wayangane lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih pripun Pak Wis Bapak? anu arep golek darang liyane. Aneh. Mbah Warsino. Mbak Warsino Batu. Wis. Bawa seno botel lho. Ndak gelu sing ora. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al-Mardiyah, manuga Haul Akbar Luhur Al-Mardiyah. Iki Nggih. kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oke. Kuwi sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku ya dalang ya iso. Bagian keamanan mau ning ndi to jare? Lah wong dalang telu lho. Seragame putih. Jane papat. Suliye Mas Warsino slek. Lho iya, dalang telu iki seragame kabeh putih-putih. Lah sampean kok malah wajahe sing putih. Oh. Iki nandakake bahwa saya tuh seorang yang putih suci tanpa dosa. Lah kuwi enek irenge kok kaya telek cecak nek putih karo ireng. Wong ki ora ana sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. Iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbo, Mas Limbo klambine apa? Seragame apa? Ben ketone Menyesuaikan. kaya keru. Lah. Ngerti ra? Keru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Oh, Telek. Dan kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusuke. Lah wis Sing ngerti. penting sarwa silaya. Aku tenan aku anggere mbok sakiti meneh aku ora melu kule. Melu panom. Lah kok Bapak ora lunga iki dadi. ora lunga malah kon ngeroki. Ya nek ora Mas Bayu ya takon karo sapa wong Loh, anak tapi buah akeh sing lho. salah niku gancane Pak De Gareng kok Pak. Lah nggih. Kudune sampean lek wis ngerti sampean bolak-balik disakiti, dibohongi, diapusi, diprank kudune sampean nggawa klambi sak lemari. Lah. Menyesuaikan Kuwi cocok. teman-temannya. Mobil iki dikebaki dandan gareng sing akeh. Kuwi arep tagapan apa minggat? Tagapan sapa ki makan se. Lah ben sarimbut tok. Saribet.
Ribet sari Cahayu kowe matur Pak Dani sik jajal. Nggih, matur sembah nuwun kagem Pak Dani, sampun nimbali kula sak rombonge. Sak rombonge nek kaya kerupuk. Kar dodol kerupuk kok piye kok. Oh, dadi Mas Gareng iki dianggap rombong. Lah kowe jejer Mas Gareng kok. Kuwi ora rombonge kuwi sunduke dadi. Mas Bayu, Pak Bagong kalian Mbah Hanom. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Rezekine kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Anak putune. Amin. Mugi-mugi tahan ngajeng nanggap malih. Amin. Amin. Mboten damel gareng nggih pun gayeng kok Pak nggih. Nggih. Oh iya ora nganggo gareng wis gayeng ya. Nggih sampun Mbah. Nggih to Mbah. Jangan rasa ngoten mboten Mbah. Iya, bener. Lah iya. Oh dandres. Ora apa-apa sempaku tak cantoli genteng. Aduh. Tak jiko. Nekat. Pak Arjuko ki apa ngerti wancine ning nguncake kok. Oh, ora kena wonge kena sepak. Gila nih. Lah salahe sepak kok diucalke iki lho. Wis men arep dijiko. Wis ngerti wong. Kuwi nek turu ning plafon kok Gareng kuwi nek turu. Maka Ora tau mbah seminggu. Nggih. Iya. Niki nyanyi nggih, Mas. Tembangan, ayo. Monggo, ayo. Tetembangan sing klasik. Terus niki enten anu penyuwunan wonten ingkang ngersakaken lagon pepeling. Nggih. Pepeling, lajeng menapa malih? Iki pokok siji aja. Oke, gedut niki kan pepeling, Nduk. Kene, Nduk, sayang. Ya. Ngene. Ya. Ayo ning kene wae kok. Iki pepelinge. Ha iki ditinting. Nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng mengke lagune Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ayo rada cepet ya. Kan yo iso lho. Iki Nadianto langgam ya dijogeti ya penak ya. Oh nggih. Dadi kowe kudu joget, setiap lagu kudu joget. Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh itu tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah iki gonge. Wong Gareng kok trauma iki apa to? Aku ngomong hati-hati ya. Nggih pripun, Pak? Coba ana sing ngresake pepeling mau, ana meneh sing ngresake pepeling. Kadangku taruna Mas Saiful. Oh nggih. Matur sembah nuwun dene kula sak kanca dipun paringi degan jeli. Oh, degan jeli Mas Saiful. Dereng komplit kula dereng entuk. Wah, kamu keri kok. Iki sing diwenehi iki trah kok, sing ora trah ora kok. Apa? Lho, orang Mas Saiful iki jek trah. Lho aku ya trah lho. Trahane. Kuwi trahane. Yo Mas Gareng. Oke. Sesuk kambil ya Mas, kambil. Aja degan. Mangsamu aku berut kok iki. Emang krabil. Kapil. Kaya bajing. Monggo Mas Saiful sak keluarga wilujeng midhangetaken menika pepeling. Rukun Islam. Ayo Ade. Loh, aku apalanku dukuwi. Ora, kowe apalamu tutuke. Ma. Ben kowe diarani penyanyi all round. Lho aku anten iso kok. Sik, Mbak Niken, bawa pepeling niku rak enten dhewe. Nggih. Nduk niken rak urung tau krungu to? Nggih. Ben Mas Gareng, soalnya sing ngapal Mas Gareng. Kaya tak kei dalan. Ngene terus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya didongake bareng-bareng kagem Mas Gareng Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kemtinya kana putih kun istari tasyaratul mutakin siratal ladzina Sapa sing bengok sae napa sae sapa? Iki didongake iki ben panjang umur, men le bawa ki slamet. Ayo dibudal. Amin. Lah ngono. Ya. Ayo Mas. Kasih todi saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang 5 waktu kudu tansah
dipun lampahi iku cagak agama pakartikan luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Genti saiki anak anu putuku itu ya. Monggo buka dulu Mbak Niken. Nino, monggo. Wes wancine tansah dilingke wes wancine padha nindakake adan wes tumandang wayahe sembayang nah tapi wajib dawuhing pangeran salat dadi cagak ing agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing komanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingatake tindak mungkar magrib lan isa cangkepi prayogane tinambah salat sunahe sasembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Monggo, Pur. Wes wancine tansah dielingke wes wancine padha hindakake akan musuh mandang wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga hati istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingatake tindak mungkar magrib bisa cangkepi prayogane tinambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Sampun katur pepeling Pak Lek Sobiung. Alhamdulillah. Bocah niki pancen ora no, Pak. Lagu sakniki oke, lagu sing pun riyin nggih tetep disinaoni kalih Niken niki. Ya ora aneh yen duwe kalbiang kaya ngono putuku marga ya iku ya anak dalang lho Mas. Nggih.
Ayo takono. Ah, bapakmu dalang, Nduk. Nggih. Bapakmu dalang ngendi? Dalang Kediri. Dalang Kediri. Asmane sapa, Bapak? Ki Degleng Gondo Supono. Ki Degleng Gondo Supono. Ki Degleng Gondo Supono. Kok Degleng iki? Ayo. Dan nyapa? Ya ki nama populernya Ki Degleng Gondo Supono. Nama asli. Oh, nama asli Degleng. Iya. Woi. Nyapa lo lek Degleng Ya terus ora. mbok kira gendeng ngono. Ya ora nyapa. Lah bapakku lek ora tak jenengi, ora dijenengi Degleng gendeng ngono ya ora payu tanggapane. Oh ngono. Makane dijenengi Degleng men laris. Kula Asma Kinarya Iya, Jaba. Oh, Degleng Gondo Supono. Lah ayo dioceki piye, Degleng? Ayo dioceki ngomong Piyayi Waskita. niki Degleng niku dene penonton kang nyebut lan mempopulerkan. Ya. Gleng niku glelang-gleleng slagane. Wong Degleng niku mesti glelang-gleleng ngoten. Bener. Nggih mung tekan niku tok mawon. Lho, lah Suponone Gondo ki ambu. Mambu, su ki limuhe pono kuwi cetha. Gondone luwih cetha timbangane wujude. malah kaya badan. Bapakmu rung ketok ki gondone tekan kene. Kayak telek. Ya ora kok ya. Ya omong kowe dhewe lho. Ya pokok melu ndongake Mas Degleng pinaringan sehat. Amin. Paling panjang yuswa. Jenenge Niken pancen cucuk. Niki niate wiwit cilik kepengin dadi seniwati ampuh utawa unggulan. Nggih. Ken napa mawon saged mergo niki sing dipelajari werna-werna lagune baik klasik maupun yang modern. Amin. Salindri saben dina sinau. Terus Lin. Lintang panggung statuse. Lintang panggung ora bintang lho, lintang panggung. Mergo mili. Terus Dri. Driasmara. astrane dhuwur men. Lho ya iya to. Nggih, Panom kok. Nggih. Driasmara. Ya wis kuwi ngerti ku. Nek miturut informasi napa leres menawi Kang Rama menika tesih trah saking Klaten to, Nduk? Nggih. Trakatene ndi? Trakatene ndi? Cetakno. Soale Bagong iki gampang lalen. Ngono. Ngawangga no. Hah? Trah. Ceper. Ceper nggih. Japer. Ceper ngawangga. Rata. Ya ceper. Dadi sih ceper ngawangga kuwi Mas Gareng. Iki ya banyu Klaten ya, Wan. Aku ya Trah ceper tadi kuwi rak bisae jaman lakon anu Pandhawa Traju wae to. Sampeyan trah apa? Aku traing kusuma rembesing blethok ya aku. Kuwi rebesing WC ati ya. Blethok wis elek lho tekan WC. Berarti jumbleng trae. WC kok rembes. Yang canggih menika wonten penyuwunan lagu. Nggih. Saking Bapak Lagimin Ngelo. Assalamualaikum Pak Dalang, kula nyuwun lagu. Wah, ora sopan. Nyapa? Ayu-ayu ngentut sak gon-gon. Lah masuk angin no. Masuk wong ayu ki wong ayu ki jebule Mas. Wong ayu jebule entute ya mambu. Mambu parfum kok. Sampeyan dhewe wis anu ngendika to mau siji nelek lho nek serasa nelek rasa ngentut ki rak bahaya. Bahaya ki teton Kuwi dhewe rak ya memestuti omonganmu to. Ya. Ya omong kari napa tok di segara iki. Napa-napa entut ora itu juwe. Iki anu lho wis meh jam 12 jangan. Nggih, tasih wonten 11 menit malih. Satu lagu pasti. Nggih. Niki lagu jalukane iki Kembang Rapi karo Kembang Asmara. Ning iki pokoke tak pasrahke Nduk niki arep nembang napa terserah. Niki ya mumpung wonten Mas Tatok barang dadi mboten ming klasik supaya penonton kabeh kawaratan kabeh ben padha rumangsa entuk hiburan. Mas Tatok niki anu mawon nggih, mawon wonten pamundutan ayang-ayang, Pak. Oh ngoten nggih. Oh kakean ngombe panas ki anyang-anyangan. Milek sampeyan. Kowe. Ayang-ayang ki apa ya bayang-bayang. Ayang-ayang. Ya sekarang yang penting anu dipasi jam 12. Nggih. Ayo diaturke sik. Monggo. Ayang-ayang
Lho, Lit. Monggo Mas Tato. Ya. Nggih. Kesayangan Abdi Solo kalian Abdi Niki Dalem. Bagong Grup. Kalih Abdi dadi loro Nggih. dadi Bersama siji. BGG. Apa BGG? Bagong Grup. Tak kira BGG. Tambahi kali gareng laras. Oh, tak kroyok lho ki anakku gareng tralah lho kuwi. Gareng laras. Tralah putu. Iya Mas Tato, monggo.